Briano, belajar. Oke, tak acak ya. Sana kamu. Dibaca. Pasti bisa. Beupu. Terus tak apa. Buka. Oke, tenang, Dek. Bisa baca, bocah. Aku semeneng yang rata eja, aku tidak mau bingung gue cah, nang. Beupu, beiti, budi. Bisa guys, nenek. Sini, kue kiki oe. Kiki harus manut sama pak guru, gak manut papamu marah. Cepet toh bro. Apa sih papamu boleh? Kan lama-lama enggak. Ya. Beoto. Mimi, Tommy. Tommy. Tommy ini nama orang. Nama orang. Tommy nama orang. Tommy. Ki. Ki. Baca. Hati. Sik nek iki. Ben ya. Sik durung aja sik ben do ben. Ki, iki kan soalnya tak acak iki. Nandang. Pe apa? Diiti. Pe apa diiti? Pe apa diiti? Kapti. Apa? Kapti. Pe apa? Dipikir neng, Dang. Dipikir neng. Enggak usah kesusu. Pa padi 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 cek nek mak apa cek menenge ki anu ning gusti tok to ki nang baca pe upu es kaata buka cek nek ya. Laki. Ki. Kino. Baca. Pe apa? Ndi pe. Ka apa? Airi kali. Kalimantan. Kalimantan. Sik mah, sik nek mah tak golekne. Oke. Kino. Ya, nah. Angel lagi mesti gak iso. Ya. Oke. Asa. Terus PIP sapi. Dek iki gak iso iki. Wah, ya. Iki. Gak iso iki wis to. Nah. Asa PIP. Masa. PIP dibaleni nek didelok. Asa. Terus PUP sapu. Kok sapi? Ki. Ki. Bos, ini. Angel lho iki enek. Anone wi angel lho iki. Wis to. Ala. An iri lari. Bener lari. Dikenane. Wis kino. No. Satu tok mun. Kurang dua angkas, nang. Pokok kudu iso. Ga usah kesusu. M ama. Itu M. Itu M iku apa? N. Anana. Heeh. Terus M iri lari. Kalian ini nih salah. M ana. R iri. Heeh. Na. Lari. Nah, sik. Sik iki gurung. Iki. Ba. Yo ora iso no. Iki apa meh iki? Sik. Oh, iki gak iso iki. Iki gak iso iki. Iki gak iso. Iki. Sik endi?
siji. Nah. Duduk ndi ini? Salah. Didelok sik, aja ngawur. Ada Buddha. Nanti Buddha, Buddha iki apa? Buddha itu agama Buddha yang paling banyak di Bali. Buddha. Sik, meneh sik. Saiki gas, sisan gas. Iki gak iso iki bareng. Nang, nang. Didelok aja ngawur. Didelok to. Wah, iki anyel iki sepura kuwi. Ini mek satu kok kuwi lho, G. Sini dite. Sik menenge. Pisan kas. Kumpul ga iso ora wingi ngono. Nah, nah dibaca. Dibaca neh, aja ngawur, dilihat. Teuku. Terus alele. Kale. Kule, duduk kale, kule. Oke, guys. Alhamdulillah berapa menit? 6, 7, 7. 7 sik pisan gas. Iki huruf kecil. Sini. Sini, Mas. Sini, Mas. Sini, no. Kemarin kan belajar huruf kecil. Nah, iki. Sini, sini. Nggih. Oke. Oke, wes nang belajar nang main game-game ngono, wes kono. Wes main game. Dadah. Sampai jumpa.